Sono sutro maniko arlo caritane kang ringgit Purwa Purwanira Carma wulang cinorek tinatasi rungging ngerineka jalma jamane para wali nyulah angulare ing agama gemaning budi luhur kelir ginelar pindhane jagat gelare wara putih kang mengko rasa suci gese jagat doene sipat suci datang kliwetan mring dedosan pisan ana dosa ya mung saka kali manungsa blenjong gambare pemadhang srengenge kalawan rembulan ketepung minangka bumi gedhe keprak minangka keteking jejantung gending kalawan tembang gambaraning bungah kalawan susah dalang minangka dutaning Gusti nyolahake wayang Pralambita wayanganing agesang sarta gambaraning pakarti nggih menika pakarti awon miwah pakarti ingkang sae kangula singkirane ingkang bagus tinulado kinaro kanggo sanguring awit jalaran sapa kang bisike ala ipana wahyune bakal sirna serenane wayang esuk dikukut manjing jroning kotak tanpa beda kaya sirnane menungsa mung bedane wayang manjing kotak sesukna dienggo meneh nanging yen menungsa manjing jroning kotak yekti kono pikantuk pangadilan suci saka kang kawasa jagat Megamandha pring pakarti tadelok saking donya tanana barang langgeng mesti bakal sirna ana rana dadi ana sapisana muling pring asale ora ana ing kono menungsa kudu ngerti sejatine donya bandha derajat pangkat tanpa tring ngajoping ngaji wah maling kang saleh sarta budi bakati luhur kang migunani tumrap Buran Agung Sregep kang muring kami pun dene ingkang wadhi dosa Purwa ega marang sawijadi duwi dosa 10 Purwa kawitan teteng jating kasumaning akasa kasengguing pratiwi kating ing samya anggana raras tanpa dibaring raja Ngastina ya negara Gajaya Liman Bengawi panjang punjung pasir ukir gemari palo jinawi toto kerto turaharjo panjang dawa capane punjung luhur kawi dawane pasir samudra ukir gunung jembara jajane jero tancepi dhuwur muku seturaga puncarane
Konang kaucap lasinten lan didosa namanira Nalindring Raja Ngastina nang ajeng juluk Prabu Duryudana ya Prabu Jaka Widana anggen dari suta ya Tripamangsa ya Prabu Kurupati konang lenggau dari kursi gading gapar kencana pinari betinging sarwarna liman babut pramudani sinebaran sari-sari dina dawa jebat kasturi mangap-mangap bargandane Tamjaya diwungi Jiwanta kadhep swanipun ingkang pamaning paloso jenar Gira mati Harya Sepuni ya mati Anggem Ndara ya mati Sri Gandal mati ya Harya Suman keladuk yuswani kembang para tuan dari nanging tetelo mati kinasitu Prabu Duryudana tetitik dene lenggah tansah cacaketan kaliyan palengganipun Sang Sri Naranata tampiripun nalindring awong geneng nggih Prabu Karna Asusena ya Raden Suratmaja ya Raden Suryaputra ya Sang Raditya Sunu kepunah kadang merdanipun Sang Sri Naranata Ratanira Sang Prabu Karna menggerakan ujung ing pertapan sekolipun nggih peparep Resi Kumbayana lan Hyang Durna ya Sang Pandhita Jaka Pandhita gentur tapane manteng semedine nanging kujiwane Pandhita Durna sengsem karem ngemuli mring dayaning angkara murka sinambung mongkor biswanipun saturing tirta tinalang nggih Raden Kartomarma kawis tinggal konjeng-konjeng ing Pertiwi Tamjaya Puspita ing kasunganing Surya menggeraken sagunging para kawula gantung sebra tidem permanem tapono baewalang alisik samirana dhateman parone ing kartana benging kapiarsa swantring abdi gening mah panding masan pating salengkrang pating salengkring bali monster kemasring pananggilan pun betawa pananggilan Agung Raja Ngastina ngono Wecil sabdane Sang Sri Naranata ing kabaring lesa sing dopo kang melon-melon Dengan biasa ngapa kita longgo sagung jajahan oh
nanging sangetan iki sang resikaning putra kanang joksa Wiyati Rasikaning putra kang anjok saking Wiyati Daleno tamane ngopo berbudi moksana lang menyang sesong wayah nyolak Josomara renengko romeng pori yakti yono seraman doy yo mandoyo sekaring kismo jalatri kapiteng surya kining mangkowo sumembur saking sarang riro presang sekarang nalendro lelo
Sekar nalindra suming noloka rum sadya asmara dewa dewataning suming nol saliro madibyo dibyo jaye sang naranata alon anandika Allah selengkapnya dosa timbul marang Prabu Larisapan beratanan gening selenggah kono kursi kanting gambar kencana aman pegeni romani rasul biji mangarsa monggo katuran pinarak lenggah ganti maradekaning penggalih aman mati harus kuning ngeluhuraken sabdanipun paduka nggih anak Prabu keng pamanang tansah mawan-wantu do paduka nggih Prabu mekaten paman Koko Prabu monggo katuran pinarak lenggah ngeluhuraken menapa ingkang dados paringipun Yayi Prabu Duryudana Bapa Pendhita dipun sekecaken anggenipun sampun satawis rawuh sewanci-wanci wonten dawuhing bapa ngelungaken jangga kula nilingaken karna nggih anak Prabu Karta Marma Jaya bocah prayogatna wiswanmu Yayi tansah mundi sabdanipun paduka Koko Prabu sewanci-wanci wonten dawuh tansah ngelungaken jangga nilingaken karna nyuwun pangapunten Koko Prabu mesinipun paduka menika tuwuh raos pitambuh kenging menapa kula menika gelar pasewakan binekan peradatan rumaos gesang kula bilih dewa menika boten adil kaliyan kula dalah para Kurawa pangapunten Yayi Prabu lho kowe semu Yayi Prabu menika nglemataken para Jawata pemanggih paduka dewa boten adil menika babagan menapa kenging menapa saben-saben Kurawa menika gayuh kemedhahing kanugrahan tansah gagar wigar tanpa karya monggo kula nampi wangsiting Jawata bilih dewa menika badhe medhaken wahyuning ratu ingkang kasebat wahyu cakraning ratu pramila paringana seserepan murid wahyu menika saged sumandhak wonten ing Praja Ngastina monggo Kakang Prabu Pratri pareng pengandikan lan sringkang ngapus pituwarung kasilering samirana mrit segar gandung kongaskan danyo mawira sertaning griya nyuwun pangapunten Yayi Prabu pilih Jawata menika badhe medhaken wahyu cakraning ratu Rakawara sakadaring lapas sagating manah boten ketang klungsu badhe miludu inggih monggo Koko Prabu aturan paring pangandikan kasembadan sedyanipun murid panjenengan saged kecondhoan mahdi menika paring kedah lampah
Tapa Japa Srana Resik lan Gentur. Werdinipun tapa wong kepengin ketrima kudu seneng rialan, madang longan tulungan, hawa nafsu ampun dipunumbar. Menika pitumbasan ingkang angka pisan. Kaping kalih Japa parikedaman Mbah wonten ngarsanipun Gusti lumantar agami kapitadosan ingkang sampun rinasuk. Benten agami, benten kapitadosan, boten kenging padha winada, boten kenging cacat cinacet parikedah ingkang rukun kang santur regane nenggaman. Dene Srana piranti barat gaman menika parikedanipun asah. Caranipun ngasah gaman menika parikedah ngangge wungkal. Yen wong bodho kepengin pinter segepo sinau. Boten kenging rumangsa bisa rumangsa. Awit menungso yen rumangsa bisa uripe bakal ketumangan sombong. Kosok pansunipun yen bisa rumangsa saged gesang lembah manah. Dene angka kaping 1 parikedah Resik lair kuwi batosipun. Ucap-ucap panten tindak boten kenging cengkah. Ajining diri saking lati, ajining salira saking busana. Arep wong dhe pangkat dhuwur yen ngendikane mantra ence, gesangipun boten badhe kajet. Kebodadunge menungso ngendikane lan pungkasanipun parikedah gentur-gentur menika temen. Sapa temen tundhone menangi temah dari Prabu. Mugi wahyu cakrane kacang kecemplung. Wawalah kang sarta ular-ular ingkang lumentak dhateng ing rayi. Sampun reng tanpa wonten ing karepit praming dados sabdaripun paduka. Paman patih kados pundi kula menika saruju nggih. Miras pantes kangge Srana gladi prihartos. Foto kula pun Lesmana dipun tinggali kemawon. Bawa menemban dos pundi bapa. Kula saruju Lesmana dipun tinggali. Ora Lesmana saged tampak prihatin karo Damarma Joko bocah ing dados alun munggah sopan. Prabu Damarma Senapaya winan wingasapi sining mentanging kapur mantukaning warana kalian saking liam layam pengaloyo pindo sampai sopenok sono sampai ngerasa jatuh ngaturaken pangabekti Rama tapapa mangis kuku tampanono nggih. Eyang kula ngaturaken bekti Eyang potong nggih Lesmana ndak tampa mangis uripun Eyang tampanono. Wa Prabu kula ngaturnaken bekti wong tak tampa nggih.
lunan kula semono pangesri wong tuwa bae tampan ngono. Nggih. Yang sengkuni yang kula ngaturaken bekti yang Potoku nggih bocah bagus Lesmana ndak tampa. Pangesuripun yang bae tampan ngono nggih. nggih yang Pokarto Marmo bekti kula Tatompo pangesuripun bae tampan ngono. Nggih kula tampi kaget karo sing manah kula Rama. Tinggal benekan pradatan. Monggo panjenengan paring dawuh Bapak. Kene ya Ger. Sliramu ki anak ratu. Nggih. Sliramu anake wong wibawa. Kerase yang Bisa nyambung sejarah wong tuwa. digegadang murid Wahyu Cakraningrat cumandha ana nganggamu. Wahyu niku napa ya? Pancen sing jenenge bocah saiki ora ngerti tembung wahyu. Ora iso kawistara ning iso dirasake kok kecondongan wahyu tembunge wingko ketok kencana ketoke wingko. Apa-apa nek ana wahyune barang elek ning ketoke apik. Lajeng caranipun kados pundi yang murid kula kecondongan maneh. Carane kudu nglakoni rialat. Gentur ketoke ning kono winang Sraya. Resik karo leluhur. luhurmu ya sing turunake karo sliramu didongakno. Murid tinapa nang kasuwargan jati Sawise kaya mengkono ngresiki karo awakmu, kowe ngurangi mangan napa mboten pejae ya. ora ana wong rialat mati ora ana critane. Lah sing dimakan napa? Sapa iki mumpung bulan suro kowe ngurangi sego aja makan sego. Nggih yang kupat kenging napa mboten ya. Sego wae ora entuk Kok malah kupat. Wis cukup-cukupe ngrembug kowe melu karo pengeyang. Saiki mu tapa nang kono winang Sraya. Rama, kula nyuwun pamit Rama. padha sing ati-ati muga kasebat gandang. Kulingking badhe gulungan tangger ketang. Kabeh karo wayu santang mriki. Wonten maling Narya Palobe Surya Putra Narapati ngamungga. Lan Pandhawa tur kadang biar padang raos sing manah kula paman sinarekani ngali dhateng Lesmana Mandra Kumara Sumedha dipun gluwentah kaliyan Bapa Penemban Durna. Mugi gayuwanipun maduka anggenipun gayu tumedhing Wahyu Cakraningrat mangke saged kasembatan nggih. Koko Prabu Mari pangandika Yai. monggo ingkang putra dipun jampangi murid kasembatan sedya. Ingkang raka kula nyuwun pamit Magdal Pasilan karo Temarmo Pasewakan Buparno kang banten sirpa sinati pokoke satu ayu ingkang jampan. Kula nyuwun pamit Magdal Pasilan Koko Prabu. Thank you.
siring soto Kurawa kambang Kongge Srokati timerut larut sagunging para atulan dikati terus sasana kula nanda paring pangantika paman pati Haril Semuni paman Suratayu wonten dawuh menapa paman Durganda Pati inggih kula Durganda Pati nyadong dawuh bungah rasanipun paman bareng nyumuwuh kuwi marang putuku si Lesmana gelem prihatin. Niate arep nggayutun Deng Wahyu Cakraningrat topeng mandaning Wana Winangisraya. Sapa kang kecondhoan Wahyu Cakraningrat bisa dadi pakurunganing Wahyu negarane mesti tentrem. Anggenipun apa menika wonten Wana Winangisraya lajeng para Kurawa kadhawan menapa paman? Memanuki lan jambangi kelawan si Lesmana semongso-mongso ana sing dadi pepalang wajib para Kurawa ingkang ngrangkungi perkara nggih pun kajengi Wali Lesmana bisa mikul dhuwur mendhet karo jenenge wong tuwa kula nyuwun pamit jambangi yuga kula ayo budal Mario Tapo Palo
Kula wonten paring pangandika angger sombo. Mestinipun tumurang Switambu ing menapa kula menika budal saking kasadran parang Garuda ngajak dhateng panjenengan paman. Wiwit wau jenengan boten paring priksa jatosipun menika mlebet wonten ing nadaning wana Winangsraya. Keparengipun angger sombo kadhi pundi? Kula menika nampi mangsiting dewa paman. Murid kula saged dados satria sejati tur benjang saged medhaken Alendra parekedha kecondhoan Wayu Cakraningrat. Wayu Cakraningrat Leres panjenengan badhe genduraken tapa? wonten ing madaning wana Winangsraya nanging suwanci-wanci wonten peperangan lho paman. Paman sedyaki kula pasrahi wilujengipun kang putring marang Garuda. Kula nderek bingangkir. Mugi-mugi menapa gayanipun angger Samba Wisnubrata saged kasembadan. Sewanci-wanci wonten ing badhe damel. Risipun katentreman ingkang paman minangka dados taming panjenengan. Mekaten kula pitados dhateng panjenengan. Mekaten angger Samba Wisnubrata monggo paman sariki rawuh. Tengarane ngacurit Koma guru gongso tetekaya botol-botol War pantriteng turangko eski Rekata ingkang Dwojo layo sapi Ora pangling kawulon Gorati Setyaki mapan kepara nyata iki klebu peranganing para Kurawa bener adine Kakang Dursasana aranku Durgandapati segelar papan kula padha sikep gamelan kepiraning peperangan dadekno kawuhananmu ageng jampange kalawan Lesmana Mandra Kumara digegadang dening Koko Prabu Duryudana murid bisa dadi wong ketrima kecondhoan Wahyu Cakraningrat lanjur Setyaki karepe apa wong menunggal karep jampange kalawan anggere Samba gendurake tapa ing madaning wana Winangsraya gayuh ning Wahyu Cakraningrat ora kena dasarmu apa ora kena sing tak kuwatiri mbok nganti keponakanku gagal ring gayuh kalawan Wahyu kuwi mau kanugrahan ayu digayuh bareng mung sing ketrima Samba apa Lesmana ora iso yen sing bareng karo sak kuwatiri mbok nganti gagal tanpa kowe kudu minggat saka papan kene ora gelem minggat saka papan loro apa sing mbok jaluk monggo sembadane budi rambuke kagen wicara
Kanoman melompat sampun Prapting witing naga sari sinambi kekidungan Kotaning Sang Rama Wijaya katingal wanudwayu kulaking lengeng cemplon monon pindang urip ora pangling ketembut anteng lutung bingung munyuk nyanyuk
kudu duwe kecoman dinyuk-nyuk. Anoman kowe mapan kepara nyata. Pandhita ing kendali sadra aku Anoman. Rama Ndaya mati ya Wanara Seta. Kowe Drusasana syukur yen ora pangring karo aku. Anoman, ana paran Drusasana. Mbok yo kowe aja dadi pepalang tumraping para Kurawa ya. Misake wong Kurawa siji wae iku durung duweni wahyu. Monggo lumantar wangsiting dewa Koko Prabu Drudana kuwi diwangsiti yen dewa bakal medhake wahyu Cakraningrat. Sapa sing kecanduan wahyu Cakraningrat kuwi bisa nurunake ratu turun pitu tedhak bolu nganti tekan rejaning jaman. Wahyu kuwi manggone karo wong sing resik lahir batin. Kurawa wong senengane mangan enak, omben seger. Gaglak marang bandane para kawula cilik. Mungkli misi lambe mblenduke wetenge dhewe nanging ora mikirke marang sengsarane wong cilik. Mulane mbok menawa wong Kurawa ora pantes kecondhoan wahyu. Kaya Gusti Allah kowe ngarani kaya ngono. Nek ra ngendikane Bapak Durna yen pancen bisa tapa nang papan kene, kok menawa bisa dadi wong ketrima. Ayo. Mung garing bareng karep bae. Sombong gayuh putrane Gustiku Nata berarti titising Wisnu. Anoman wis sumpah bakal ngewula kalawan Sang Hyang Bathara Wisnu. Yen pancen Lesmana gayuh supaya prihatin supaya dialat ora iso. Ana sing bareng karep langet dugang-dugang rampung nyawamu. Hati-hati kekencan tak hormat.
kome konjing kumelu odo gondor ketok pomok jroning jala niti palumemba penyunira kanggo mambang kambang lole prikodhok manyar-manyar manuk prigantil bunting iso iki kaya ana geger iki gegere ngapa Dek Juni dadosaken kauningan Pak Gondel pripun Dek Juni Kurawa niku tanding kalian Setyaki lan Anoman. Kurawa niku tandingan Setyaki lan Anoman lajeng perkawisipun Setyaki menika ndukung kalian Samba Wisnubrata. Andel pancen sing jenenge Bata karo Bata kuwi cokane padha kecegan. Lah nggih. Kurawa niku rak nyengguyung Lesmana Mandra Kumara. Ben Lesmana ketrima duwe wahyuning ratu awit tanggung jawabe Kakang Pendhita Durna. Nggih. Lah Setyaki Anoman ndukung kalian Samba Wisnubrata ben kecondongan wahyu. Napa mboten saged antawisipun pendukung kaliyan pendukung-pendukung Diangel. Siji wong rebutan harta, loro wong rebutan tahta, telu niku wanita pun geger teng mriku. terus rebutan harta pancen duit ya penting. Bayaran akeh ya penting. Nggih. Ning sesaged-saged niku nggih ampun gegeran. Lah nek rebutan tahta, Rebutan kelungguhan wahyu niku saged dipun gambaraken kelungguhan awit sapa sing kecondhoan wahyu niku uripe ketrima. Nurunake ratu ing tanah Jawa turun pitu terjak bulu nganti rejaning jaman. Mulane sinten menungsane nek kecondhoan kanugrahan niku uripe dadi wong mulya, dadi wong mukti nggih pangkat derajat. lah sing keri dhewe Wong rebutan bocah wedon niku nggih marekaken gegeran. Sing kiye seneng, sing kae seneng, jebulane malah kalah gerakan. jane kula nggih pun kandha bola-bali. Nek kira-kira nggo temenan ya sing temenan. Dadi lek gayu ki aja ngambang sing temenan, sing temenan. Jangan tunggu lama-lama. Barang burung bareng ditunggu lama-lama, ya diambil orang. Nggih, seniki nunggake pun mobil pun ora gelem melu rombongan. Sinten Dek Juni? Sinten malih nikah. Sinten sing abi dadi rondo dadi tembang latine para penonton. Ngawontenaken sayembara, sinten sing saged jemput kali mobil Pajero nggih niku sing ditampa penglamare. Wong durma ganti nunggang motor ben totoke ambrol. Kali ku arep gayu sinden atur. Wong wedon ki sing dijaluk kepastian. Terus mau ganti saiki apa? Putus cinta niku dolanan robot. Ayo kok dibales. Ana harapan, Gus. Timbang golek luwung Alen. Beklek kecembrung kalen timbang golet luwung balen. ketimbang golek sing warna-warna manek kageger luwung balene. Kaya niku nggih para sederek. Beklek kecembrung kalen timbang golet luwung balen. Balen apa genah barang apik golek sing kaya mantuk. Kaya apa jajal. Timbang sing gegeran. Luwung balen mawon. Nggih, Dak Juni. Pun gandeng kula niki ra usah wirangan. Kula niki duwe guru sejati. Sinten gurunipun panjenengan? Wonten Dek Juni.
Dia sing dendel tepuk tangan dulu. Wonten paring pangandika Kakang Prembandurna. Kula titip putu kula Lesmana nggih Dekati. Titip Lesmana inggih ngados pundi? Kula menika badhe sowan wonten ing kono pasetran Gondongayit. Kakang Durna badhe sowan wonten kono pasetran Gondongayit. Leres pinto saya guru kula sejati. Ratuning jin setan mrikayanganing liru panas mati. Betari Durga sumados biyantu dhateng gayuhan kula. Lambi kula Betari Durga kinen bantu panjenengan njaluk bantuan kaliyan ratuning jin napa mboten miwalati. Seniki gesang wonten alam donya seneng ning benjangnya sampun titi wancinipun konduring ngalamin kasetan panjenengan menika badhe apor kaliyan para jin-setan kaya tumanting Sampune nomor 1 iki bisa keturutan kejaripun kula titip putu kula mawon. mriki badhe sowan wonten kono pasetran dolan Swarga neraka sing tanggung jawab Pendhita Durna Dek Pati. oh nggih nyemanggaken mawon. Gendrong kulon oleh gerpapot bibis. Lampune gendrong kulon wajar kota.
tepuk tangan untuk Desa Cendana Banjarnegara, Kabupaten Banjarnegara.